bolot bolot budek apa ora krungu aku pentolan apa ora ngomongnya sing roset ya kan ngorong-ngorong ora krungu bae kesana aku pakon kowe kemandi aku arep takon rikasa pas kang di papan panggonane nggawa brak-brak semenake tegawa ngendi dadi rika perintahku kon lirin mung arep takon aku sapa sal papan dunia sekang dirungokna kang jenengan duke kaki guna asalku sekang negara medang kamulyan uga sinebut Cilacap kang Cilacap Cilacap dinasiki aku lagi ngemban dawuh utusane panjenengan Bapak Tiwan sekeluarga ya kon supaya jujugna brak-brak iki daturna maring panjenengan Bapak Prayitno pinangkap pundutane ning pengantin putri kang balik takon rikasa pasal papan dunia sekarang di kondange nang Jati Lawang ya AKBP Karya Dineja biar sembarangan kang AKBP ki wong gedean lho ki dudu wong cilik kok ya polisi kang AKBP ki ajen komisaris besar polisi kang renang Polres ya nang dinten ya pada bae renang kene AKBP ki anggota kelompok begal pengantin beda kang beda oh, anggota kelompok begal pengantin ini nang ya aku leng ngambak lagi ngembane bae Mas Prayitno kon metuk tambes kang Cilacap dadi sampean kebenaran iya wonge sing gedhe dhuwur mentek-mentek. Ki anu apa pating brendo? Lah gemen lagi jaman bakul ali-ali laris nyongan dadi bakul ali-ali sing ora payu ngobranti ngodes. Ki sanak? Pas kebenaran. Maksudnya kenang apa Kang Cilacap ora digawa dewek mawi sampe sing arep ngene. Panjenenge Pak Tiwan lagi ora kober Kang. Oh. Mulai utusan aku tulung jujukna nang daleme Bapak Prayitno lan kudu aku sing ngaturna sebab kabeh ki mau pituture ini pengantin kaki pengantin yeah. Kang. Ki pokok ora padha karo Cilacap yeah. Pak Tiwan ki. Begalan gak dilakake niki lah nggih ngampura. Lah Cilacap ya ke begalan. Ya tapi kan ora ngomong arep nambahi jerem iki. Tapi kan orang kaya kaya lah yang kurang bagus ya kapan? Di sana? Iya. Mas Prayitno lagi orang kopi. Napa kamu suka kanak-kanak? Mulan aku diutus kau nampani. Tak diri kasih kau nampani. Ini ngapurane banget kan? Sebab pang terjawab panjangnya Bapak Tiban sekeluarga kau. Kumisnya giga. Sebulannya kumis palsu. Alah rasa dengko lah sana kumisnya iki ya kang. Ya. Isin-isina. Ada cengar cengir. Kau orang kena deket ini sapa-sapa. Unggir udah aku sih nggak wakang. Tadi mendingin dina jemua waktu wisawan Rika ngali minggir aku harus nuktur. Mas Prayitno lagi orang kor pada pada orang koper mulai apa yang berikan oli horoli artek. Orang bisa kan? Bebasan malam-malam putung rawe-rawe tek rantas kan? Orang bakal tekan sapa-sapa. Unggir udah aku sih ngatur nak. Iya ya pada bela lagi orang koper ngapurane banget kan? Pada bela orang koper. Sebabnya aku tutup. Enak nyerocos bae. Ki dudu masalah sing nyerocose lho Kang. Ki amanah ora kena digedhei ya amanah. Ya padha wae amanah angger padha ya duweken ngene ora kesuwen lagi ora koper. Sampai diutus aku ya diutus pada-pada bae utusan. Iya, mulane nyong ora ulis sebab nyong ki anu utusan Kang. Ki Pak Mas Prayitno nyar ora nampani lagi akeh tamu nampak tamu pirang-pirang. Nyong percaya, nyong percaya ning ki ora bakal tekleken sapa sangger aku rung aturna Kang. Yes. Sebab kabeh trocos bae. Ada ngrocos bae lagi ora koper. Akeh tamu. Krungu kepingin sampe ditongkon nyong le ditongkon. Lagi ora koper. Ngapa? Ora koper. Aduh, ora. Wis kan. Remuk, remuk. Ini kan kasus pengen temen. Duduk barang lomboan ya. Lah, ora koper. Mau rembukane gelombongan, kadar mungkin dibagi sepira-pira dibagi loro iki. Iye kon sangane kaya temenan. Kita melarat temenan langsung lengop. Ada nasam nasum, bukan ibu, ibu pirang-pirang kayak. Kita nyungir kayak kita menit,
masa ngudin gong teman-teman kan rembugane Mas Prayit maring gong pung lamar ki kon begalan kene kan orang gue tempilingan ning mau ngeje ki dudu masalah ngeje lek kan angger gak kita mending nyongora sida balingan aku nuwun sewu Mas Prayit kita nyongora sida ora masalah ora apa-apa nganu nangkes nang kene ki Mas Prayit sapa gelem bungo dengan teman-teman nganang-nganang pokoknya jangan ngoyel iya beka apa? Isi kiki nyonglara temenan nasum jen lengo banget iya iya tapi kan naten lah iya kena dijaluk nengerikan yang ngesarat itu kone sarat itu kone anggeri Rika bisa bedek surasana ngabrek-abrek nganti rampung bisa siki tekweken siki bisa ngesuk tekweken ngesuk bedekan surasana ngabrek-abrek sebab kabeh mau ke mau pitutur kanggun ini pengantin kaki pengantin kang aduh sekang silapiat kita pikul nyongkur kepengen ngerti apa surasana yang pikulan sana enak dong ringin pikulan ke daranin batang pikulan ke batang tegese kan kamu surasana mati sak lurus sawi sepala keramaku itu kersa ngembat bot enteng keluarga contohnya kan sing putri bunga sing kaku bunga oh manten putri bunga manten kakung melu bunga sing putri susah manten kakung kudu gelem susah manten putri susah manten kakung melu bener wah apa-apa pada nganger ngana meteng kena ya meteng lo lagi meteng si jibet pirang-pirang jire pada langger mbak Maya. Maya Rika ngerti asmane sing asli nek ini nama Maya jane palsu apa sih sing asli Nunung bintang sinetron jelemune kaya Nunung ya gong kepriwe miki angger mbak Nunung Rika ya kelalen mbak Mbak Maya dan Benny Bobot Mas pengantin kakung Mas Teguh Mas Teguh gue sih ngeden ngeden yang si kakung sih ngeden tegese ngeden tegese ngeker hawa hawa nafsu nyuwun gusti Allah subhanahu wa ta'ala supaya kita beri paringi putri putri solih oh iya gue mas selalu berdoa kepada Tuhan yang maha esa amin bener kan terus pindu nih surasana ping pindu nih sampai saya keluarga sampai saya pala kerama gue dia tugas selan kewajiban tugas kewajiban yang mantan pengantin kakung kewajiban itu disegep makaryo nyambut gawe nyambut gawe nih kan ini petel prigel pratikel wekelan pian iya bener petel petel ke sergap nyambut gawe sampai ora kena iya ngono mau dikasih lagi ngode masa takut ada beleming ora kena beleming ora kena besu sergap nyambut gawe ngerti beleming petel prigel ke apa-apa teje pratikel gue bisa ngigwakan petel prigel pratikel wekel tawakal umpama kasih likura kake sampean kudu sabar piandel tegese bener nyambut gawe ini kudu nyambut gawe bener ora kena kanggo kehidupan ning rumah tangga ya kan kejaba kowe iki sanak nyambut gawe nang kedung ringin ora kena sembarang nyambut gawe kudune kudu nganggo dasar ilmu oh, dasar ilmu karena nang kedung ringin tembungan by knowledge everything is easier itu kan begal kembali tukang begal kok bahasa Inggris ngerti artinya apa orang Rika kini-kini ngun priyaji nih yeah. Yeah. Inyong matur karo priyaji Cilacap yeah. Orang kaya wong kene pinter-pinter lho ngerti gampang jajal artinya apa miki gue Cilacap otak jajal gawe ngel dasar otak dasar ilmu baik knowledge when everything is yet wow. Dengan ilmu segalanya kan menjadi mudah waduh lagi mas iya karo ilmu dadi apa-apa gampang wong nang Uma, better nusoni ngumbai adang. Kowe karo turun teje. Sebab sekali waktu. Sebab oh, anak ilmu. Ya Mas, lho. Iki pancen nuwun sewu niki Pak Bu. Niki jan tukang begal juara siji sekabupaten Banyumas. Niku lho mboten sombong niki nguni dokaken. Niki wekdal lomba niku pesertane 50. Pada nomor sana kan yang boten sing boten tekan itu jumlah 49 mudah lu juara tinggi mode iki ora apa-apa terus kang nomor loro dengan ilmu segala aja kan doa nyambut kan karena nganggo ilmu gampang gampang kepen yang kedua by religion everything is blessing waduh artinya apa kang dengan agama segalanya kan menjadi oh nyambut gawe nih karo agama sampai nyambut gawe nggak udah dasar agama berkah mas sing diluna halal selamat. Ya kan terus insya Allah sing nomor telu by us everything is
beautiful. Artinya dengan seni segalanya akan menjadi indah. Oh, nyambut gawe karo seni mesti indah. Dadi pimpinan ngebahasa seni mesti indah. Sing dilena ya hatik ya Kang. Contone wisana Kang. Nyambut gawe dengan dasar seni mesti dadi indah. Contone wisana tata rias background Kang. Dekorasine subhanallah, jenapike ora lumrah. Kinyung jan ora ngerti priyasane sing Kang ndi jajal. Ya Mbak Nunung. Priyase daleme ngene anak. Priyase dalem sanggreman Kang. Sawung sinangga. Iya, sanggreman nasmane sapa Kang? Guntur Guntur. Daya. Priyase dudu murah ya Kang. Jane kan wis kenal karo nyong ora pati ya. Iya. Asare lalen arang-arang besing. Kita nggo terus. Prias murah dudu murah kan mulane warga Kedungringin kabeh bekis nganggo prias ki buguntur bae regane murah dudu murahan malah ngger 3 wulan sedurunge hajatan lamar ki hadiah hadiah wong gemblung loro kinyung karo kaki nasum terus Kang ilir iyan gaduke karo centong urung rampung esi pengantin putri kewajibane iya kewajibane kudu pinter masak pinter macak pinter manak pinter mapan waduh papat mbak pinter masak kowe tegese apa sing dadi kesenengane mas teguh kowe kudu bisa dikulan ngerti karmane mbak ngerti mas teguh kira-kira ora seneng ya dadi paringane mongon tempe terus ya blenger terus bisa macak kowe bisa ngudi salira ngatur busana dandan nganggo anggoke sesuai karo kahanan kaya-kaya terus macak masak mapan kuwi tegese mapanaken kasile mas pengantin kagum rezeki pirang-pirang kuwi aja tumpah bedah oh aja boros mbak sing irit umpamane mas teguh pakal sedina uli 100 sing denggo 50 sing dicelengi 50 maksudnya kaya gue mbak nun mbak sapa mamaya aja boros lah kaya bojoku sing jenenge bojoku dadi wong wadon irite ora lumrah mas temenan mulai nyong ora ganti-ganti bojo bojo kan ngarep bojo masa payu aman bojo kan ngertekne duit 20.000 kuwi jan bisa kanggo setahun ya temenan carane gampang mbah nggo tuku penanggalan setahun ping papate pinter manak manak teh se peputra kuwi bisa diwulang-diwuluk ora kurang omeh tok ora ngomong bisa dipik putra putrine dari awal nang kandungan oh kaya gue jakan bener kan terus kan apa maning ilir iyan gaduke karo ilir iyan centong pegasem berarti angin soko tembung angin sampai sekeluarga sawise palakrama kudu meningkatkan menembah mantep mari sing gawe angin tegese Gusti Allah subhanahu wa taala apa saja di mana saja tasa ingat kepada Tuhan terus angin wateke jujur ya kan pimpinan wateke jujur sampai sekeluarga anger jujur insyaallah aduh sampai bener terus kan centong bahasa ini sok ngece mbok dibentrong aja sok ngece mbok dibentrong mas teguh kita ya orang bakal ngece bocah gogoy orang lumrah iya kan ngerjejeran karo aku nganangin darah ini bocah kembar tapi rolo nyebut bocah kok kayak bintang sinetron cara nang TV aja Gibran iya kok kayak bolot kata wis mau wis apa mana tampah kerata basane sewise palaku larga kowe tuh bisa nata lampah tegese omong sekecap laku setindak kowe kudu diati-ati orang kena waton ngomong ning ngomong sing nganggo waton ngomong nganggo waton orang kena lebih lima tur karo moro sepo titik mendinge basane bisa mbak ngajeni lah bener terus usang winengku sepisan tegese ya dadi pengantin seneng ning orang kena seneng dadi pengantin oh dadi pengantin cukup sepisan bae mas dadi pengantin ge sepisan bae aja warawiri dadi pengantin jenengan wis dadi pengantin ping pira kok bisa coba ketap karo kok sabar jeneng kok bisa piye sumbul kan sumbul kerata basane aja kesusu kembul tegese umpa sekang tindak ngendi kondur ya istirahat arep hubungan suami istri ki dedong adisit terus kan surasa pure sumbul kase nyebut sinebut cepon tegese cep meneng pon suara tegese kan perpaduan antara bahasa Jawa karo bahasa Inggris tegese dalam keluarga kowe kudu bisa menahan kelemahan kekurangan dalam keluarga ora kena ngewewer angin rumah tangga saya keluarga harus anak ala anapik ditutup dirau terus baik apa mana nyong sekang Cilacap degawani mutu kaya ngercara nengkene mutu nen arsan gika mutu
pun RT-ne. Cilik bengkok. Surasane mudu apa? Mudu, kerata basane ngger ketemu aja ngutu. Yen ketemu aja ngutu tegese. Kudu tegep takon karo sapa. Takonan sopan santun. Ora kena sombong. Sebab panatembungan sapa dupeh akeh wong wadah, sapa sumeh sedulur akeh. Oh, kaya gue kan. Gede dawa turosa. Gede cita-citane mak, mbak. Mas Teguh. Ngerasakan mbak Maya gue punya cita-cita ya. Sing dubur bener. Dawa nalare, mas Teguh cepet putus asa. Oh, kaya gue kan. Rosa tenaga nih. Gue sergap nyambut gue. Gue dewasa. Terus kenang apa mutus kang Cilacap mabit de plastik? Nah, kenang apa dibut dalam plastik, ya kon putrane aja kakean Mas Toku kudu sregep ngagem sarung plastik. Kontrasepsi Mas, programming pemerintah bener. Terus kenapa wong paputra kuwi angel, si cilik kudu mimi ASI, wis gedhe nganggo susu kaleng. Oh, beda susu kaleng karo ASI kan? Beda. Lah bedane? Angger susu kaleng, susu nentong, kalenge dibuang. Oh, ben susu kaleng. Nek susu kaleng isi nentong kalengnya mesti dibuang terus angger susu ASI isine wis entong. Miki susu kaleng ya. Susu kaleng. Susu kaleng iki lho. Garis susu ASI isine wis entong. ASI iki lho ya. ASI. Angger isine entong kowe dipadai Jakarta Semarang. Jakarta Semarang. Jakarta B Semarang. Oh diwadai B. Pinter ya. Terus kenang apa dos Kang Cilacap mutune mawi dijerat. Lah piye Kang Cilacap mutune dijerat Mas Teguh? Mbok menawa nang Cilacap panang kene ta langka. Bapak ngger ora dijerat mutune tak-takan kesampo. Kertene mutu dijerat jebulane ana maknane. Mbok ngasih tak-takan. Jenengan Mas Teguh ngerti tak-takan? Tak-takan ki bahasa Inggrisnya mutu sing gelem kelayaban. Mulane dejiret ya kan. Terus Kang, sibur karo iris. Sibur yen wis kebak isi ditetelake mawur. Mesti mawur kudune. Mate sak loro ning dhewe rezeki sing akan Gusti Allah Taala akeh pisan sampean to kena rezeki aja nggo dewek tok, Mbak. Sebagian rezekine diparingaken karo sing butuh. Oh, seneng dana wewe. Ora usah betitil, ora usah kumet kudu sregep dana wewe sana. Oh, kaya wis sapa sing seneng butuh rezekine mesti tambah. Bener. Ya, Kang. Terus mane, si Irus. Imane kudu terus. Imane kudu ora dek keimanan, ora dek keyakinan ben nyambut gawene keluargane berantakan. Oh, kaya kuwi ya, Kang. Yeah. Dadi bunga susah kudu eling karo sing gawe urip. Salat lima waktu aja ngasih ditinggal. Mas Teguh. Terus Kang kendil sing isine beras. Kendil biasane nggo peranti wadah. Nggo wadah ari-ari bener. Emut anak gemen aku ora nana, siki ana besuk arep ora nana kaya dene ari-ari mlebu kendil. Lah kudune. Kudu gawa sangu, sangune telung perkara. Apa bae? Sepisan ngamal jariah. Amal jariah nomor loro. Sing katon iki kudu seneng mari ngamal karo masjid-masjid. Sing nomor loro. Nomor loro ne waladun solihun ya dola. Paputra puni solihata solihah. Sing nomor telu. Nomor telune ilmu sing bermanfaat. Yen ora kecang. Kowe sing arep nggo sangu besok sowan rahmatullah. Bener. Terus pari kan? Nah, pari. Witing pari arane damen. Wit pari dijenengi damen tegese. Damen ngemu serasa sampe anakane kudu bisa damel main. Damel main. Membuat kesejukan, membuat keindahan dalam keluarga maupun lingkungan. Terus gagang pari dijenengi oman. Meningkatkan keimanan sing tak aturaken niki. Weneng pari dijenengi gagah. Ora kena gegabah karo sepada-pada. Kudu bisa andap asor. Oh, kulit pari diarani merang. Aja gawe bumerang dalam keluarga maupun lingkungan. Oh, kaya isi neng pari diarani beras. Arane gaba, arane beras. Kinu bering segera. Oh, pinangka sedunga. Moga-moga pengantin jakalon kinu bering segera. Bener. Rampung kan? Ya. Ning sedurunge kendel wasiat dikebruk. Apa neng? Mau panjenenge bapak tiwan sekeluarga ge isin titip isen-isen sak jeruning kendil. Sing jenenge godong salamet karo kembang mawarasan kan? Ing pangajab.
ayo podo bareng-bareng ditunggu moga-moga pengantin sakarone sawise podo mangan bebrayan mangan balewismo kaparing ono waras selamat rahayu kali sing sambi kalau adono saka penyakit adono saka loro adono saka kabe super taning jaget kabe loro kabe penyakit bisa bubar maut kaya dene bendung merangsing ketabraking banjir bandang ugo sing duwe hajat sakarone keluarga Cilacap lan keluarga Kedung Ringin lan khususnya sing podo nyambut gawe ning kene juru rewang juru laden juru soting juru riat juru begal dalang cucuk lampah sakrone kabe kaparing ono waras selamat rahayu kali sing sambi kalau kabel loro kabel penyakit bisa bubar maut kaya dene bendung melangsing ketabraking banjir bandang singkiri mingkari waraslan selamat tekinanten rahayu rahayu kali sing sambi kalau kang rampung rikang kali minggir aku rap nutup enam lagu mau sampean tiling ngedika iya anggernya sudah nerena bener artwaken kenapa sih balik aku siki ora percaya riku kusane Pak Prayitno ning jleger wujude kaya rikang tukang begal mesti tuk nek tukang begal mulane ora bakal tekwek ora tedengan ngeling aku begal kok ora nek tok maksud dari kan kanangan beling apa ora begal kaya iki lho sing arep begal nang rika ta kan begal sarap sabani pengantin kaki pengantin nyuwun mari Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya mantasa keluarga di keluarga sakinah mawata oh kaya gekang ayam dan terbahagia sejahtera amin alam dunia lah dan diri karo poram bekal abirakan berasing di Jawa orang ini ngarep bekal bajang sawanen ini pengantin karo kaki pengantin anggar kaya gekang ayo podo bareng-bareng didongani sawise didongani muka kendil wasa dikeperuk kang buat sempurna ini ngacar bekalan karo diringi gending eling-eling ayo kang didongani kang oke poro sudah masa sarang didongan unikan tisi ngamuh kapa suning sawah mugi-mugi mantai kali nuningi mbak maja kalian mas teguh terus keluarga kengga sakinah mawatah dunia roh amin keluarga ageng saking Cilacap sendiri dan sakinan kaya rahayon lan keluarga ageng saking Durin sak mantel lagi monggo-monggo para usulnya sarana dedungan wani kisi ngomong kawaso mugi-mugi man kalian terus keluarga kengga sakinah mawatah dunia roh amin A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa salli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad sadil awali wa salli wa radhi li tabarukam la sabi rusuli li asma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamda na'imin hamda yuafini wahu wa yukafiku mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalan wajah karim wa adini sultanik Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rubayani shogiro Allahumma fir lil mu'minina wal minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma inas aluka salamatan fi dinina wa ngafiatan bil jasadina wa ziyadatan fi na'inina wa barukatan fi rizkina wa taubatan kepal matina wa rahmatan indal matina wa maufiratan batin Allahumma hawinila fi syakaratil maut wa najata minan nari wal ngafang indal hisab Rabbana latu zikulubana ba'da idhajatana wa hablana miladuka rahmat innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar sanar bikara bil izzati ngamaya sifur wa salamun ala mursalin alhamdulillahi alamin al fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mas dipun eling-eling. Sanggening poro pilengkah kagum Iwa Putri ingkang kinurmatan makaten wawa dicara bekalan sampun paripurna.